carane videone awak dhewe ben dikenal banyak uang ya asline gampang tenan kok cah, tapi kusik iki tak sambil nyapu-nyapu sithik ya gak soal iki regi dadi lek omah lawas masuk isapu terus kita resik disawang malah enak kene moto. Lanjut iki jawaban dek mau ya piye carane videone awak dhewe ben dikenal banyak uang. Nah, salah sijine kan ngene, bangun brandingmu, bangun personal brandingmu utawa ciri khasmu nih lho cah. Terserah kuwi videomu tentang opo, tentang keseharian, tentang makanan, terus pemeliharaan, terus pokoknya warna-warna lah sembarang awakmu sing gawe video opo tak saya awakmu. Tapi lek aku ngene seneng gawe video lek keseharian. Dadi awakmu bebas gawe video arek meh madang opo, meh nyapu-nyapu, meh opo-opo dadi bebas. Kuwi terus digawe karakter sing rada unik bro, kuwi saka narasine apa terus kok opone tapi sak-sake kowe. Tapi lek videomu keseharianmu tentang makanan, kuliner dan lain-lain ya wis kuwi awakmu jelaske, terus awakmu ya upload terus tentang makanan-makanan kuwi mbok saka jajan, masak-masak, opo-opo. Sing penting kuwi hal-hal sing berbau kulineran. Bedane lek awakmu misale koyo ternak kucing ya wis awakmu upload seputaran kucing, mbok pakan kucing, cara perawatan kucing, terus pokoknya manake kucing, mantine kucing, hal-hal sing berbau tentang kucing-kucing ngono kuwi. Ya wis ngono ki dadi wong iki gak bingung. Dadi awake dhewe ben dikenal banyak wong videone ya wis ngono kuwi. Semoga bermanfaat.